Saben dinanane mung nyuwun marang ulun ana wigatine apa titah. Ulun jeneng kita Prasanggara Blekethuk. Pangapunten Sang Pikulun Narada. Awit dados kameringipun saklebetipun manah awit sedaya kadang ugi Kakang Patih Haryo Sutikna saksampunipun mengku wanita saking kraton Mamenang satemah ing ari kalenggahan menika sampun kagungan putra sinasta dereng lair wonten ing jagating bebrayan ateges sami mbobot kenging menapa sami-sami titah wonten ing Arcapada satemah boten kirang-kirang anggen kula budidaya namung kemawon kula dereng saged garwa kula dereng saged paring wontenipun sipunang jabang bayi ateges dereng ngantos bobot Sang Pikulun Narada. Kawrahana Prasanggara inggih paring dawuh Sang Pikulun. Ing kene ulun bakal crita rikala alam semana Blekethuk. Monggo. Nek kok pegele ra karo-karuan. Atene wong. Ngene iki nek gelep telung dina ngedur lakone dak kosong. Kalebet terapi ngeten iki. Titah ulun jeneng kita kuwi mbiyen dilairake marang ibumu kang aran Pancawati Blekethuk. Dene kawujudan-wujuding kijing mula sangka kuwi jeneng kita katelah Kijing Wahana Blekethuk. Ewon dene ramamu Sudarsana munggah nyang kadewatan nyuwun marang ulun kang supaya kijing kuwi mau kababar Blekethuk. Aduh pegele cah. Sawise kono ulun tumurun ana ing Arcapada Blekethuk. Sawise ulun ana ing Arcapada jeneng kita kababar kawujudane kowe Blekethuk. Menapa wonten sambetanipun lan panyuwunan kula supados ingkang garwa saged andarbeni kados kadang-kadang putri saking Mamenang Sang Pikulun Narada. Nek kesuwen aku ya pegel. Mula sangka kuwi titah ulun jeneng kita ing mengkone bakal bisa ndarbeni putra kalamun garwamu ya titah ulun dahar wujuding pelemper tangga jiwa Blekethuk. Aduh ya.
saged bobot menawi dahar pelem katoga Pramesti garwamu bisa mbobot kalamun dahar wujuding pelem pertangga jiwa kang pelem pertangga jiwa kuwi mau anane nang kayangan Sailendra Bawana plekethek menawi mekaten cabar anggen kula gadah panggayuh garwa kula bobot awit sengara saged kalampah kula mujuti menapa ingkang panjenengan aturaken dhateng kula Sang Pikulun Narada awit jeneng kita mempeng semedi tegese jeneng kita ra lirwa marang apa kang dadi wekasing para dewa plekethek ing mangkone kowe bakal jeneng kita bakal tak paringi wujude pelem bertangga jiwa ing mangkone ben didahar titahulur ya garwanira plekethek menawi mekaten matur sembah nuwun bilih panjenengan badhe peparing pelem katangga jiwa dhateng kula alah selak kesuwen iki ndang tak paringi plekethek iki enggal-enggal didahar semono ulun bakal bali ning kayangan monggo ndherekaken sugeng hati-hati aduh awaton dahar anane pelem katangga jiwa diajeng pun kakang sing bali diajeng arem kok mangga Gusti Putri mangga nun sewu niki wau pamundutan kathah sanget dadose radik randat ngoten nggih aki eleh ya niki ape ketambahan siji meneh iki bendarane iki ya meteng kabeh. Lah iki telu meteng kabeh lho bakale lho nambahi. Apa teh? Kowe lho meteng. Insyaallah. Mulane go, panjenengan ya padha ae do ora kabeh niku mboten apa. Wis ngerti nek didoni meteng kok iso. Dalem. Manten anyar semene. Ngoten. Piyuh. Dawuh. Rumangsa bagya mulya lho. Nggih. Wong omah-omah urip bebrayan kuwi yen diwenehi Ngomongan nggih. ning yo beda lan aku lho. Pripun? Senajan kadang-kadang kuwi iki wis mbobot babar pisan aku durung. Alah gampang ngoten niku. Jogobaya pek anak angkat gene. Kok tekan Jogobaya Pak? Ya nggih, jarene kepengin duwe anak. Nek Jogobaya tapek anak iku. Tak malah cilaka kelawan. Lah kok cilaka pripun? Ya anak kok semono gedhe. Anak timun kok. Apa iki? Timun. Anak buane iku lho. Anak apa? Anak timun. Cilik-cilik bareng gede dikremus dhewe. Astagfirullahaladzim, nenekku telesinan sing nelesi sapa? Panjenengan menika ampun sampun ngarep donga. Mugi kemawon panjenengan menika saged Amin. Nggih. ampun sedhi kanggo ning kula pitados kamurahane Sang Hyang Widi panjenengan ing bidang badhe yang apa aku bisa yen aku kaya sinau Allah. Duga apa. Lah, nek ora usah diketokno aku gene. Kosek lho yo, sajake yen aku caket kelan garwaku, krangkulnan garwaku, kok kowe kok sajake kok cemburu Sujono kuwi lho. Lah kuwi terus kalian sinten?
wae sadungkapan sliramu bakal bobot klawang pepasaning Gusti Jalaran. Nggon meminta marang panguasaning Bathara. Iki bisa lamun ing mengkone supaya sliramu darbeni ora bedane lawan kadang-kadangmu. Napa saestu? Iya, kanthi dahar pelem ketangga jiwa. Kula kedadahar pelem pratangga jiwa menika Kang. Iya. Napa saestu kula saged bobot kadang-kadang kula menika Kang. Bebisi ing Jawatuk Kenguwentean. Lumantar pitulun Sang Narada kuwi paring dawuh lamun sliramu dahar anane pelem katangga jiwa, sliramu bakal ndarbeni utawa mbobot. Menawi kados ngaten susuan raos manaku kepengin agi-agi maem pelem ketangga jiwa menika Kang. Kang Mbok Sukesi mugia nyenyuwun marang panguasaning Bathara garwaning Sun supaya bobot pepasaning Gusti lumantar dahar pelem katangga jiwa Kang. Nggih amin mugi-mugi. Aku njaluk padongane. Nggih. Mergo aku kepingin banget kaya kadang-kadangku sak kadrine. Aku yo kepingin ngandhut konang jabang bayi sing ana ning jero kandhutan. Yen kaya ngono Jajik ayo tak derekke dahar. Monggo, ing monggo, papunturan. monggo. Sliramu aja nganti kendhat-kendhat iso meminta nang ngersane yang sapa sing ora seneng aja to kandhane iki mau iso ngadili kaya dene sliramu. Iya ya nanya iso kang kula dinesake kalian kamu sampun dangu tipe mantu-mantu kali kang Mbok Pramesti bencang menapa kang Mbok Pramesti menika saged bobot kados kula panjenengan kok kang. Yo kene ninggalke pun Kakang nalika dahar pelem katangga jiwa. Kang Mas, Durung wae sliramu ladilan pun Kakang ana ing kilang pagulingan. Sakwise dahar pelem katangga jiwa kok banjur ninggalke pun Kakang. kula nyuwun pangapunten. Sasampune kula dahar pelem ketangga jiwa. Iya. Rumaos bagya mulya gesang kula. Awit menapa Kang Mas? Coba panjenengan pirsani, madarane kula menika ageng sanget Kang Mas. Sliramu bobot. Cina Kang Mas. Mugi kemawon panjenengan menika remening pedhaten Kang Mas. Babar pisan aku ra ngira. Perangane putri saka mamenang tumindak ing gasuh nalisir saka garis sing bener. Kamangka kowe durung ladilan aku ing kilang pagulingan. Nalika tak ranti sliramu supaya ladi sakwise dahar pelem katangga jiwa yo gene kowe tumindak sedeng lawan priya liya. Nuwun sewu Kang Mas. Iya. Babar pisan kula mboten tumindak deng kalian priya kakung sanes Kang Mas. Lamun kowe ora ngaku ning kene kapura nyata. Kowe carep asmara kelawan priya ngendi? Nganti kowe darbeni pepasane Gusti ategeske bobot. Nuwun sewu. Longko mukal lamun kowe lelah dikelawan kakung liya satemah kowe darbeni. Kang Mas. Kaya menapa panjenengan dawuh kula ingkang kados ngaten. Kula piyambak boten mangertos. Sasampune kula menika dahar maaf pelem ketangga jiwa. Kula boten mangertos dumadaan
ing aku. Kadalane kula menika Kowe bloko ing pengarepan. Kula Lamun kowe tumindak sedeng, tumindak selingkuh karo priya ngendi? Kakung ndi sapa wonge? Kula menika matur kalian panjenengan. Kula menika boten tumindak sedeng. Saestu kula menika Goro, boten yen kira tumindak sedeng, durung wae kowe carep asmur ladilan aku ana ing kilap aku. Yo gene iki bobot ateges kowe selingkuh, kowe menawi panjenengan belo ingkang bener. Menawi sedaya kalepatanipun garwa kula, panjenengan belo badhe kula katutaken dosa panjenengan. Saestu Mas menika boten nate tumindak sedeng, boten nate medal saking pidhaten. Kula panjenengan iki kanugrahane Sang Hyang Widi Ayi Prabu. Ora. Putra sing wis atu-atu. Kasunyatane. Garwamu saiki dina uga wis garbine. Kudune sliramu ngrasake bunga Yayi Kang Mbok Sugesi, pundi kula pitados? Nalika semanten kula kepengin dipun ladosi sak limrahipun tiyang budayan agung. Nanging pepuntenipun menapa? Dereng ngantos ladilan kula. Sesampunipun dahar kelem katangga jiwa. Kenging menapa nilaraken kula? Satemah kula mangertosi ing Taman Sari sak menika mbobot. Cobi manggalih. Kula suwun panjenengan menika dastaya atur kula lan kadang-kadang. Supaya aku gugu. Pisan Aku kudu percaya. sedhe kalian Yai Kakung. Nanging aku ora carep asmara kelawan kowe. Aku reledilan kowe ora kelak iki. Ya Mas, sasampune kula menika mampelem ketangga jiwa. Madarane kula semangat. Kuwi hakmu. Kula boten sareng. Yen pancen perang aku, Ya Mas. aku bisa mesthekake. Kowe jejering cah wadon. Jejermu wanita nanging ora bisa ditata. Kakang Patih harus tik. Sangka kadiwanan Sang Prabu. Rumentah pangandikaning sun minangka pangarsa wonten ing negara Yastina. Panjenengan kapurih ngunduraken lan garwa kula ugi peranganipun putri saking Mamenang. Pun kejelan mentala ora cukup waton mentala lan tegel. Nanging nganggo watonan. Kowe luput. Apa maneh kowe wanita kang wis kagarwa dening kakung tumindak sedeng selingkuh lawan wong liya. Kakang Patih harus sutikno Kula sampun penggalikan tingkatane kawicaksanan sampun. Ingkang dados paarsa menika kula. Sinasta panjenengan sampun garwa wontenipun Mbak Ayu Sukesi. Kadang kula Darmo Sarana, Darmo Wasesa. Menawi panjenengan mancai dawuh pangandikaning sun, ateges panjenengan boten setya tuhu lawan pangarsa. sakelukutipun kula kalih ngrambut Pinarasasra. Kula mboten kumawantun mancai dawuh pangandika panjenengan Sang Prabu urusan Patra. Pramila Kakang Patih ayo stikno. Derekaken garwa kula kondur aken wonten ing Mamenang. Doro Ayu. Menika sampun dawuh pangandikanipun Sang Prabu urusan Patra. Ingin kapatah kang supados konduraken dumateng panjenengan. Sekalian kula wonten ing Pamenang Kediri. Pramila panjenengan kersa nderekaken lampah kula Doro Ayu. Sabdo pangandika ratu tan bisa mlawan. Sepisan
nggih paman kene supaya sliramu diwasalake lan kakang patih ayo Gusti. Ayah, Rai. Kang Mas Prabu Sanggara Yahi Darma Sasana. sinasa uwal manah kula. Awit garwa kula ingkang kula tresnani. Jenengan ketut-ketutke lan kang mbok pramoni mboten menapa-napa. Saka karepmu Yahi. Setya tuhu lan kula dhumateng Kang Mas kula Sanggara lair tumusing batin. Bagus. Ora probedane kelawan sliramu. Yahi Darma Wasis. Mituhureh printahing pangarsa. Saya-saya ingsun uga kadang sira. Ayo manembah maneku. Lamun nelakon iki mau tumempuh ana ing kraton Yastina. Aja nganti cilik ati. Derekipun Kakang ana ing sanggar pamujan. Sawetara putra putri kula lan panjenengan wonten ing Hastinapura. Napa panjenengan rumangsa kangen dhateng Kang Putri? Lugunipun dados tiyang sepuh. Mestinipun gadah raos kangen. Nanging kados pundi malih sinuwun. Sawetawis semenika putri kula lan panjenengan sampun dados putri boyongan wonten ing Hastinapura. Yen satuhune boten beda dhateng ati. Apa siramu kapan marang? Putraku main supak. Apa ya semono kuwi kapan marang sedulur-sedulur? Oh, ngono. Ora dadi boyong apa. Yen Jawata bakal manggake ora kurang jaran. Yen putri-putri bakal ketemu paras. Kula ingkang sowan Sang Prabu Siyajaya. Langsung sirami tejak oling pengarapaning roh. Lah kok tawang-tawang tangis. Kudune rak siramu ki seneng atimu. Rama wae prasasat kaget. Lagi wae tak rasani yen aku kapang parang putri-putriku sekabian. Aku tumuju siramu ana ing pendopo. Malah kaporo kok ora duwe pasuryan kang suwi nanging yang sumpah. Iki no patih Arya Sutik. Sabtu kapibalan Sang Prabu Siyajaya. Rahayu rawuh ndika oleh mamu pikantuk berkah saha pangestu panjenengan kalis ing sabda. Napa wigati ndika ngantos kadhiraken dhateng putri-putri kula sekabian. Saderengipun matur, mbok menawi wonten kitalipun rempah, kula nyuwun gunging samudra pangsal. Selaran kula menika namung warangka. Mbok pilih titi wedal menika. Kula kapatah saking ngarsanipun Sang Prabu Sangkara sang Hastinapura. Mbok pilih titi wedal menika. Kula keng sepados ngunduraken atmojo panjenengan sekalianipun. Putri kula dipun konduraken ateges boten dipun ginakaken wonten ing Hastinapura. Putri kula
yen putriku wis ora dikanggokke meneh ana ing Hastinapura. Rening aku Kiraman, aku bakal ngayomi lan nampa kan sri ati yen Prabu Pusangkara sak keluargane ora mawas marang apa bukti kebecikane marang putri-putri. Ora dadi kowe. Apa ora mikir liyane? Bapak bisa sak blukutipun pulang kaling. Kula mboten ngepenginaken pamenang Kediri lan Ngastinapura dadosaken tregah. Nanging kula ngepenginaken katentreman. Amargi menika saking kapojok ing kahanan Sang Prabu Sri Ajijaya. Aja kuwatir Harya Sutik. Sarambunge putriku kakondurake ning mam. Wis ora ana bakal crita antarane Hastinapura lan mam. Yen sambung siram tak tukondur matur marang sang. Yen to wonten keparingipun kula nyuwun pamit kalian garwa kula Sang Prabu. Diajeng Sukesi. Ojo kok anggap yen kepun kapas ora mlebu marang Kiraman. Nek mergo kating disimpan musuh. Dinasipun kapas itu sing batin biasa. Sukesi. Katresnanku wujuding ponang Japang ora sakjroning kagetan. Apa sekiranipun kapas engko pamit lawan putra. Diajeng Sukesi. Laireng ponang Japang. Besok sliramu weni tetengen. Mak Renyo Diaju. Itu bener. Pun Kang Mas Surakuwo. Kang Mas Surakuwo. Kang Mas Nyaro pamit Diaju. Tangsing diterimake. Ora beda kowe tring tangsing ati marang wong Hastinapura. Pancen wis ora kena benci. Putraku Maeswat Rama nyuwun cemaring sek. Putriku ana ing ati aja kok simpen garwamu Prabu Pusangkara lan kadang-kadang Hastinapura bakal lebur dadi segara.
Ramuni sukses. Ora usah tansi kaca. Kalamun Jawata turu ngersake putriku Pramis. Mula aku balungkah ing kayangan bakal jaluk nyawane putriku Pramis. Pramesti Ramuni. Pak Pong berkincang terjang tekarwa. Aduh. Pak Pong berkincang warudayang ditegar wong kali jonde sapa sing gawe. Pikulun Bathara Narada. Titah ulun jeneng kita Sri Aji Jayabaya Plekutek. Cek ciblok sumpinge Plekutek. Pangapunten menawi kula tumuju wonten ing kayangan Surala. Wigatine apa titah ulun jeneng kita ing semune radana susae. Menawi titah ingkang dereng pinesti kapundhut Jawata. Napa saged dipun wangsulaken malih nyawanipun? Dan jeneng kita kalbu titah ulun kuwi kalbu wong sing jujur ing mengkone mbok menawa ulun bisa mbalekake bisa dadi waras meneh Plekutek. Putri kula Pramesti ingkang sakmangke kantaka nanging dereng wani. Napa mesti kapundhut Jawata? Napa saged dipun liwat? Mbok menawa kabeh kuwi mau ulun bisa ngusadani jalaran Pramesti wektu dina iki ngandung punang jabang bayi Plekutek. Yen ngaten kula kedah kados pundi? Yen kaya ngono tegese ora kok teges ulun ki nyuwun yuswa jeneng kita ki ora nanging ing mengkone kalamun Pramesti putra putrimu bakal waras kaya wingi uni nanging yuswa ulun titah jeneng kita bakal tumekaning pati Plekutek. Yen ngaten kula mboten kawratan senajang minangka liru dhateng putri kula Pramesti. Kaya ngono, yen ngono tak sunke karo marang adi guru ing mengkone ben titah ulun jeneng kita bakal nitisake wiji kang tumurun marang putrimu Pramesti Plekutek. Yen ngaten pangestunipun kula tumuli mandhap wonten ing Arcapada. Kaya ngono Plekutek. Ulun uga bakal ngonjo atur marang adi guru Plekutek. Yen ngaten pamit lho. putri-putriku. Kadangmu Pramesti. Bisa waluya. Sira ora usah was lan sumat. Nanging sakabehing urip kuwi pancen ana pinesti. Kalamun kadangmu durung pinesti jagat, Jawata bakal tetulung marang putriku Pramesti. Amun ana tetembungan jer Basuki mawa Bewa. Yen kuwi duwe gegayuhan kang apa wae, kowe bakal nemui pangorbanan. Ora liya. Yen kadangmu kowe ngepenginake waluya maning jati jatuh waluya. Nanging aja getun lan ketun. Rening aku sep bisuke bakal memitungkas Meru Supat. Sliramu putra angkat ning tak anggep kowe dene putraku. Sakwise ingsun kapundhut marang Jawata. Mamenang
bakal sun pasrahke marang sira Wanuspa. Pitungase Rama, ayo mono kadang-kadang aja nganti terus. Mula sakwise ingsun ora ana ing Arcapada, ing besuke ingsun bakal manjing ana ing ponang bayi kang dikandhut Prawesti. Ramesti, satenane wong atuamu muksa ninggalake jagat ing bebrayan krana tulungan sliramu mancing sajiwa kelawan putra sing wis kok kandhut. Sliramu nembeke mau bobot. Ini Pramesti. Aku sakit. Ini Pramesti. Mijil kakung apa Pawesti? Putra kula menika mijil kakung. Mijil kakung. Menika Yen ngono kajumuke lan wong atuamu nggone sajiwa kelawan sliramu. Piweling marang sliramu. Mula putramu bakal ndak paringi jimat asma Angkling Darma.